disapa Mbak Raras. Ngaturaken wilujeng dalu Mbak. Iya, Alah kaya ngono. Enggak, kamu bukan tenang aja. Sini agak dekat. Jadi kriteriamu Mbak Raras. Ya wis ngene iki lho. Iya, ini kayak bapak saya ya. Tapi enggak gini. Sok kaya pakem lho. Iya. Tapi enggak boncel kayak gini. Heeh, encen aku bapak-bapak bonsai ora apa-apa to. Nek Mbak Raras ki bapaknya Pak Sun Gondrong. Heeh. Nek itu karo Vektor itu Sun Gokong. Monyet. Lah wis kaya pitkai. Iya, agak sini. Gimana? Ini enggak apa-apa ya Mas Akbar, aman ya? Oh, aman itu. Enggak bahaya ya? Nek sampean tertarik toh? Iya. Nek pengen tertarik, niku saged sirah diketok dadi gantungan kunci. Oh gitu ya. Masane miniatur apa piye? Wis to, Mbak. Sini agak deket sini. Aku ora bakal nyokot sampean. Aku go dilat. Ya. Jangan gitu. Mbak Rara, selamat malam. Selamat malam Mas Akbar. Ya, lama tidak jumpa. Ini ada pamundutan. Apa? Sampean milih sambal kemangi atau lali janjine? Nah, mangga. Kalau sambal kemangi yang nari juga Mas Victor ini. Iya dong. Iya. Enake ya kuwi Mbak terima no. Terima no. Alah kok Bentuknya kok penak-penak. gitu ya, unik gitu jenengan. Wis gonen mulih nek unik aku. Pasrah aku nek ngene iki. Kayak gaya mutar. Ora. Kayak emotikon pentol lho, Mbak ya. Lah adem ra iso ya ilang. Nyapa? Enggak, maksudnya dia hilang gitu loh. Rumah sana aku memuai ngene. Lali janjine bisa, Mbak? Lali janjine mau lali janjine terus kok dibawani karo Mas Victor. Iya. Nah, digandrung. Wah, ya? Gandrung ya? Gandrung, bawani sembarang pelok 6. Dihidupkan suasana panggung. Jangan guyu tak tua pok ini nembang ayo. Iya yo galak men kok. Ayo nembang ini. Malam pertama kaya apa terusan ngene iki. Loh, kok iso bayangne malam pertama. Enggak, aku bojo sing ngene iki lho. Ayo udah dicepot. Wen lho. Ya aku digandrung. Gini loh Mas yang mesra gitu loh aku jadi. Nah. Lah ngono lho Iya. dipangku. Kayak wong ayang-ayang aneh. Piye to ra iso ayo. Ya. Gak bisa ditekok ya? Bisa. Aku pengen duduk di situmu. Hei! Kok iso malah begagah Lah itu? jare pengen duduk di situ. Oh, Oh, anu pangku to. Iya dia ke sini. Ya kabeh kuwi mawa rambatan. Gitu. Iso to kene. Iya. Kita terus piye ning gawe. Wong sitok ki liar banget ya. Lah gawe rumah sane kaya apa ae. Lah wanita fokusnya di situ loh Mas. Alah aku tak papke wis. Modele kok penasaran banget. Dewi aku dah. Ya aku njaluk WA-mu. Nah aku WA-mu lebokno WA-ku. Iya. Terus ya. Kangenku tanpa umpama. Tangannya diambung. Yuk. Muah. Among sliramu. Wah, kang dadi telenge ngati. Aku sing nyuwara ki dabing. Dabing, heeh. Dabing aku sing nyuwara awakmu sing gerak-gerak lambung. Oke. Oh iya. Wong ayu katresnanku. Pancen ing donya iki ora ana wong wadon ayu kejaba mung sliramu wong ayu Raras. Tuh, Enak ibu-ibu gak sopan. gak sopan we, gak sopan. Jaluk ampura. Diraup. Iki gue panjang gak boleh. Gak boleh kowe ngremene. Apa temen liya aku raup? Lah kok nek kelet piye? Ya, gila nih. Zani we. Ya kok nek garing lak klonthok dhewe. Ya. Kondi. Terus. Mong. Wes suwe nggonku lho kok wis dadi. Duh, iya toh. Tekan ndi? Mong slira. Oh. Mong sliramu kang dadi telenge ngati. Wes lawas sanggonku nunggu. Endi kene? Nggone ndi? Mong tansah. Yo golek petengan yo. Bisa tekok gone ngendi lho. Namun cuwilik lho Mas. Buayamu ayo golek petengan diladeni tenan lho Mbak Raras dadekne gantungan kunci. Dan ada api gandol-gandol. Hei! Iki Mbak Raras e ngono. Gantungan kunci loh Mas. Iya Bang Bayu. Iso Bang Bayu. Enggak Mas, bercanda.
bercanda ya sayang. Bercanda ya. sayang. Dicup-cup. Iya, aku sayang kok sama kamu. Alah anake sapa? Anake Pake. Besok dadi apa? Dadi maling. Mantri Ayo, suntik. mantri suntik. Nyuntik sapa? Bojomu. Rong rabi kok bojoku. Ya bojone sapa ngono sing aku. Terus. Mung tansah nglaledo. Piye to, Mas? Kene lho angel menrek. Lho. Ngono ngengkel. Abot ram. Ora abot ya awakmu sing. Iya. Lah wong lagi dikonone lho wis. Iya ya. Lah wong pupune nggur sak tebu lho. Amin. Wah jan. Abot bae. Tak kira nek wenteng iso maplek. Sampeyan iki aja dijelu. Piye? Ya alon-alon dipenake ngono kok. Lah, aku ndak kuat. pelan-pelan ya. Oh iya. Ngene. Piye? Aku kan piye? Sing kene rodok piye ngono kene. Ya. Mau perius sing kene to, Mas? Iya, iki lho penak kene wis to, manut to. Oh diwarai kok. Cedes gayane. Terus. Ngeli ngono. Ading lek sinden. Rasa cerewet tak pangan tenan lho engko. Iya ya aja kereng-kereng to. Aja kereng karo bojone kok kereng kok. Ngeli ngono. Rikolok. Iya. Rikolok. Gak enak, Mas. Ahmed. Pas. Nyapa? Tane jeding sik ya. Nyapa kok golek jeding iki lho? Taleni sik tak taleni nggo. Padake opo talene? Pitane dikasih pita. Yo, Aku kaya agak iso bayar. talene dikeki pita sesuk tak jajal sesuk. Gonku kaya apa jajal. Kaya lemper. Terus. Sliramu nate ngendika Bareng ya berdua tresno lahir terus sing batin. Yuk. tresno lahir terus sing bisa babi lho. Batin. Yo. Babi. Terusna ya. Tresno lahir terus sing Yuk langsung lali janjine mengko ramban kedua niki nyuwune versi jaranan. Ayo Les, solane yuk. Roko Vektor Budaya jaranan sing disasar kuwi ya. Neh, malih nggih Pak Bu nggih. Malih. Iya Mas. Kok Yo. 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 Jaranane Dadi Mas, dadi. Ditakoni Mbak Raras ditakoni. Assalamualaikum Mbak. Duh. Ditakoni. Nyuwune napa? Hah? Duh, iki lanang apa wedok iki? Oh banci demite. Oh banci. Namine sinten Mbak? Asmane sinten Mbak? Aku ngatemi. Oh Katemi. Iya Katemi. Oh nggih. Madosi sinten? Mata sedalange. Oh Mas Akbar. Wonten menapa?
demben kurang 50, Mas. Iya? Apa Mas? Kurang 50 sampean nyapa? Kurang 50. Heeh. Aku tau ngebosi kowe ning ndi to, Tor? Tau traktir kowe ning ndi? Alah masalah itu, Mas. Pas awake dhewe dolan ning ndi? Nang guyangan. Hei! Kowe mengelek-elek citra bae kowe. Modal ngabar ning guyangan. Alah demben golek sing murah jare yo tak golekke to, Mas. Dolang ngabar kok guyangan, kandangan. Oh lho. Medal nggih Mbah nggih, mesane Victor nggih. Nyuwune napa kalian Disarati apa, Mbah? Disarati napa? Napa mie susu. Duh, Hei! tak tukokne maksude ndek kono lho, mie banyu. Mie banyu, di mie, Mie Mbak. banyu, Mas. Mie banyu. Banyu napa niki? Ya banyu putih no, mosok banyu aki. Ayo, heeh. Nyuwun banyu, Mas. Nggih, jenengan. Mie nggih, Mas nggih. Ya lah rupane masane bot-bote golek dhuwit lho. Aku ane lho. Jare banci. Mari, Mas. Wes mari perung. Mari. Lho. Oh, urung. Ditakoni, nyuwun apa ne, Mbah? Nyuwun apa meneh, Mbah? Jaluk duit. Nyuwun sinten? Njaluk sapa? Panitia. Apa enak demit to ngerti duit iki lho. Lah aku rene mau yo ngebis lho, Mas. Wah, gila. Mudan. Wis ora percaya iki karo Asta Brata. Langsung dijual lho. Wes, mari waras. Demit iblis iki. Nyapa neh? Banyu wis, duit wis. Nyapa neh? Nyapa? Kurang. Rangkai. Dilangkai sapa Bu Parsinem? Kowe. Sapa? Langkai aku. Jaluk apa? Nyuwun kula langkai lho, Mas. Ya dilangkai to. Aduh. Meripati merem. Wah, nek ra merem ben aku wae. Wes, waras. Waras. Ora krasa jare. Iki jane demet Debet apa-apa. Wes, waras. Wes waras, Mas. Wes entuk dhuwit piro, Mang? Piro? Piro, Mas? Iki apa? Dhuwit to. Hah? Dhuwit piro kuwi ditung? Sik to nyapa aku duit. Lah memang dadi demite disarati kuwi. Iki. Piro kuwi? 1, 2, Heeh. 3, 4. Oke, men, Mas. Lah nggo mbok olale 200. 200. Berarti mengko rasa nampa kok aku. Lah wis dari panitia sudah. Kurang ya. Kurang piro, Mas? Leh, sampean matur kurang piro ngono lho. Pak, kurang 1,5 juta. Hei! Ngawur wis, Don. Bapak. Biar. Biar mata sebelah nuwun Mas Akbar. Nggih. Duduk dulu Mbak Raras. Nggih. Salim sik karo Mbak Raras. Heeh. Ngalah. Dritis. Wes duduk dulu Mas Victor. Nggih, mata sebelah Mas Akbar. Dilanjut. Ya iki lho pesugihanku ya ki. Hei! Ulahane kok ngejuluki sirai kancane ngono piye. Ya, Mbak Dwi karo Mbak Penny jumeneng. Ya, sepati cok. Yo. Hei. Mbak Penny, selamat malam Mbak Dwi. Selamat malam. Selamat malam, Mas. Yuk ki arep ngatur ki apa? Boleh sambal kemangi, boleh yang lain. Sing kira-kira kompak berdua. Apa? Musik mawon. Musik oke, siap. Anu Mas, Kitil Sumilil. Kitir Sumile. Lah pelo kok. Iya. Saumuran Victor pilu ora apa-apa. Kitir Sumile musik wae. Ya. Mangga, Kitir Sumile bersama Mbak Penny bersama Mbak Dwi. Coba kaya Mas apa. Akbar. Dalam. Niki Mbok Nam kali Mbok Wedok.
Mbok Nom kalih Mbok Wedok iki. Tanggane sapa, Mbak? Mbok Nom Mbok Wek. Mbok Nom Mbok Wek sapa? Garwa panggunge Mas Heru. Wah, iya. Mula tak barengne wong loro Nggih. Nek ning ngisor nempel gak apa-apa. Yo, kita semilir yuk. Mbak Dwi kalian Mbak Penny sampun ngaturaken menika nggih menika kitir sumilir. Ayam. Yo. Nutukne lakon Nutukne lakone dawa nek iki nek. Iya, engko tetembangan laine, heeh. Kena ditutukne ning season 2 Patet Songo Goro-goro. Ya. Ugi tembang kitir sumilir wau kula aturaken Mbah Lurah Pakuncen. Ya, gendinge ndedek. Ya, ya slendro, heeh. Ya. Nutukne lakon Tripama Kawedar, heeh. Ngerampungke perjuangane ya kuwi Bambang Sumantri kaya ngapa babaring lelakon, heeh. Ayo mak tak derekke ya. Surak Semprang bareng Tumandang. Pangudarit yasreriwut ora wedi rawat wawati wedi lamun kauningan mring sang ambek ngomalati tanwande pinardi bloko kacurnan kang hambek juti aduh Kanjeng Sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk sahandhap pepada paduka Sinuwun Mahespati Sumantri. Iki titikane Sentana sing bakal grogoti adeking ratu yen adu arep kowe nyembah